Sikap sawetara ingkang yasa mangari kita jiwa ana ing laladan dodanan pidalem pidhalanipun Adi Masumardi tunggal sakarangan saikang siwa ora sak kesusu bali pokoke kesolane rontek ngono kaya pesona kok ngene iku kok ayo Kang Yoga sebelahnya Kang Sarang Kang alon-alon wakon podo kelakon remat-remat sing penting podo selamat ricak-ricik mangkat apik bali apik rahayu kawis ing sambon Lumpuk dadung kau ora dipo ilu-ilu panas pati lan sak panunggalan padha lumpuk ana ing pojokan lorentang kadanging sira aja kanggo gawe marang anak putu andal sing lagi nyambut gawe ana ing pusakane dina Kamis kliwon iku panjenengane bapake lepek nek Pak Supardi ngono wewengkon danan akeh sing durung bisa mangerteni ya durung bisa angger Mas lepek ngono ae cedhak yen sira kanggo gawe kena benduning Gusti Allah biya Allah dibiak marang kersane Gusti Allah ur-ur benatul mulak sawan bagyo iya nara sengkala saka tanti nolak wong-wong saka kula balya engkang iya nara sengkala saka kula tinolak wong-wong saka tanti balya iya nara sengkala saka kidul tinolak wong-wong saka lor balya kidul iya nara sengkala saka lor tinolak wong-wong saka kidul balya mengalor yen ana sakala saka pusar bumi bumpar buyar paling kersane rekam ya Kang podo
Aglo suko kali suko sawetara melipur manahe para tamu undangan Kakungsa Putri ingkang sampun kersa nyuyuk dalipun kajabut Masupati leprek nanging luwih regep yen aku disanding marang Yai Siwi mula saka kuwi rene Yai Siwi Aksari sun pandang selila aku orang kaya begini kok belas itu ya kabur apa banget terautan emang ya kalau mau sabu dan rakyat di rumah pokoknya kerjanya belum amplang ini bedina ya ini kacanya keperutus orang kerampung ya tanpa pamitan bejas gua bilang sopo aku khawatir bingung ke dunia ya Siwi Yai padha libur manahe para tamu undangan sawetara monggo aturan uluk salam langkung rumiyin Yai izin keterangan wilujeng sampun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kok bisa kabeh Bu apis dong sekarang itu lagu dulu lagu bisa ngono ya amat ya ya liane ijen andene iku ya gandengan terus lah monggo ya balik matur kita takkel Indonesia oke dari kenal adinan kita kita putra ingkang soleh kita semua amin orang tua boleh digunakan dengan sebaik-baiknya kayak Suneo aja bocah gak kepol nang tera nah lalu ora tau omah kok nah kena sejak karo bawa ala ya ono maksudnya lagi ya tinggalnya pakai monggo Yai ngaturan libur dumateng para rawuh monggo ditawake sinten sing badhe ngersake kula